Oke, rugi piye? Lah kacamata iki to, Hmm? teri siji iki dinyang 20.000 darani bandeng. Wah, Mergo iku. gede. Jan ra tau ngagi kaca tinggal niku teng kamar mandi mboten nate. Empun. Piye, Pun? Ora apa? Wah aku ngau kamar mandi ngau kacamata ndungkul aku bengok kok. Lah apa ora apa? Waduh lah kok iki ember karo ciduk padha gedene iki aku. Uduk mesti ya ya. Uduk ta. Mesti uduk ciduk. Iki, ya nek wit kambil iki. Endi ta wong Iki. agak, Pak. Oh, cagak teratak. Sesane lho. Iki tak nggo nonton Tatin Isomar. Apa? Aja nonton aku. Apa? Lah wira ngangge lu pembesar wis gede kok ya. Ya brose iki kaya eblek. Kudu banget. Ah ya kaya gapura kotan. Nggih, mangke. Monggo menika kinarya panjenengan pancenen. Ya. Lah niki sinten Pak Dalang Ini ingkang sambil menyelam minum air, Mbak. Pripun? Eman-eman sinden Madangkara kalau nggak ditampilkan di Kali Pancur juga eman. Satu Nggih. atau dua bisa nyawiji, Pak. Boleh, boleh. Boleh. Mbak Winong Iya, kuwi kan bacute dikenal. lah ninggal Oh katresnan. iya, Nggih, biasanya ini nggih. Mbak Winong ninggal katresnannya. Bareng-bareng sini aja, bareng-bareng. Renang, ayo. Ayo, Nduk, ayo, Nduk. Bacute kuwi Ayo, Nduk. karo Mbah Waluyo ben rada istirahat Oh, mergo iya. bar iki arep dadi Den Mas Broto. Kene. Ayo, Nduk, tak tulungi. Ayo kene Lah aku. gaya nenek karo sinden ayuke lega gile arep nulungi lho. Kene. Ah, Wong kaya curigane pol. Lah meng nulungi pakai wong. niku sajanya. Heeh. Ya. Meduna, Nduk, aja nang dhuwur. Oh iya. Dandan gula pelok 6. Wah, ra tenan to. Bacutke terus Enggak, ninggal OTW katresnan. lho, Nggih, sabar. nggih. Beda ayo, pupure we karo anakku beda. Piye Pripun? bedane? Lah iki lek pupuran ket mau isih wutuh kowe iki pupuran lagi 5 menit angger nggo kedep do rontok. Ayo ben tak. Ayo lek Iya. nukoke FIFA Bagor. Nggih. Nano. Ayo, Nang. Wah, aku nek ndek anak suarane kok ngene iki tak pengen gawe lawuh. Lah ngopo? Nah, terus Ur tak kon liwet tok tak kon bawa ning andringku wis Lah piye yo wis kaya ana lawe apa? wis kaya lawuh gombal, anu lawuh empal wis. malah gombal. Ya wiyagone do imajinasine. I. Ya. K. A. A. Lah aku ora maca sing nggawa dheke kok ya. Arep ketularan Mbah Waluya iki. Nah gombal. Niki ringgit para Halo. Swara ya kaya ngene iki wis tak omongi to aja mangan sing mambu-mambu lengo kowe iki tin. Lah piye mangan apa konen? Moncem ambu lengo contone apa? Ya oncor kompor. Wajan. Aku tak pangan dhewe malah. Wo. Malah Malah tok. malah asin lengono kuah monggo. Iki kok kaya keceh taku. Apa to, Mbak? Plus. Nggih niki panggonge basah. Asine ora telem dhek nguyuh ae ket mau pisan asine. Dadi nggih jegleng dan ditantung jerene mak cerit ngono. Terus I. Kok guyune napa? Apa sing sampe Salah, Hah? salah. Kur Pak ngawur. Njenengan niku nek mboten semerpun. Kali bar LI to. Kali kan bar LI to. Iya bener loh. Wulu sukune. Iki niki ijone iki K
Yuk li. Nah. Barli langsung pan. Line melu ngajeng. Iya nggen line aja banter-banter to. Wis melu sing ngarep mau lho. Oh. Bendong ngono lho maksudku. Oh, alah ya ya. Li. Pan. Aja banter-banter malah wong telu lali. Ayo. Lah Elisa malah tambah jeng-jeng barang kok ya. Line pun melu ngajeng. Lah, kuwi. Wis, yen ngajengan wau. Yen ten saiki sing bajune. Ayo, Pan Mbah. apa-apa. Mbak Palo ya ngajengan ya. Kowe rasah melu nerangke malah kleru. Ya oke Bapak, siap Bapak. Oke. Wong Jawa tekon nembang gugur gunung kancane do anu ya beda dhewe kok. Piye? Kudune wong do kolobes kontul baris nek Elisa gandeng duwang Jawa ya kolobes dara baris ya wis rasa. Kok beda? Kok dadi ayo, wong. doro? Dhek golek slamet tak kuwi, Mbah. Iya. Pancen kudu bersatu. Cina katna ing kaesti. Kok beda ya, Mbak? Kali panci. Kali pancor lho iki salah lho, Kak. Mau bener kali. Cene dhewe paling, cene dhewe. Sendiri-sendiri. Oh, cene dhewe. Cure dhewe cure. Oh, cure dhewe. Ya. Oh. Ajan ki ngeri ana li ana cur jan. Mak gandeng licur tak kotak lho engko. Mboten, Pak. Ya pebere-bere koloso. Apa kuwi? Apa kuwi? Nyerempet bahaya. Bahasa. Iya. Uripe bejo mulya Neno. rasa kesangipun Neno. bersatu luhuring bangsa sehki tansah jinangkung yuang widi desa tantram raharja Matur nuwun, elok luar biasa. Bacutke ninggal katresnan pamerno ning Mbahmu Waluya karo Piyayi mriki, Nduk Winong. Nggih. Ya do pamerno, tak delok pameramu kene. Dipersani gawe kacamata tetepan. Lah nggih. Jare kon leren karo mirsani. Bar niki prahmen jenengan nggih. Waduh. Monggo rong ramban sepisan dangdut pindut jaranan. Oke, Winong Nawangse. Yo. Lurah Mandung, Barat Magetan, Sugeng Laras Bu. nangis sajrone nalika
Luar biasa. Sak lajengipun pagelaran ketoprak Mataram. Dene ing radri menika badhe anggelar lelampahan nggih suminten edan. Ewadene suminten katindakaken dening Mbak Tatin Titot. Jempluk Warsiah katindakaken dening Mbak Elisa Orcarus Alaso. Mbah Waloyo dados dingklik dadi Mas Brotonipun. Pramila saking menika monggo sesarengan hamirsani glaring ketoprak Mataram. Matur nuwun. Sumini, Suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Kaya iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Kleru Sumini ora adoh kok. Den Mas. Duh, Suminten. Pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggone jen nanging aku ora tresna kawan sliramu wong. Sik lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresna lho. Lancang Subrata. Lancang. Aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu, kene rada caket kene nanging aja banget-banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antuk-antuk saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas? Aja kaya ngono Suminten. Kok aja kaya ngono pripun to Den Mas? Wong tresna kuwi tukul saka ati. Sekedap to Den Mas. Panjenengan menika Lemu geret aja banter-banter ya wong ayu. alon-alon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresna saestu lho kalian panjenengan menika mbok jenengan ampun menolak to. Ya ngene Suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kalian jenengan luwih apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Mas. rasane atiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten,
kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan lho. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna, tresna kalian tresna. Samblon pas kukule lho. Endi tak kukule? Aja ndemok kene wong ayu. Lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng garing ngemplok. Wah, ngene wong ayu. Ayo. Arep mene piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng ojo. Yen ayumu ki ayu. Terus Tenan yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh, irung kok miji timun lho. iya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak-mbelal. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangapuramu ya wong ayu. Den Mas, Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampik iki mboten wedi dosa napa? Aku ora nampik, nanging aku wis duwe pacangan Ya padha liya. karo kowe jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salah ngopo lho ora gelem iki? Wong ya bodine wis kaya ngene. Ayu ya ayu. Cemplek. Cemplek. Ngadeg kok kene cempluk. Lagi pacangane. Kene wong ayu. Kok kentongane tik. Ben kentong aku. Iki ketoprak cilikan. Lah ditutuk suwi-suwi gedhi. Coba sawangen. Iki pacangaku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi to jenenge cempluk. Padha-padha anak wari, anak warok. Terus nek umpamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Umpamane panjenengan menika ajeng sare, umpama kalih kula rasa dadak nganggo kasor tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksudnya napa tak kowe iki? Lho, kowe nek njupuk wedang ya ming tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Iya to? Anek gedhe cilik kok sing nganggo mung sethithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek ming sethithik sing kanggo tanganmu Kuwi tok. mesti. Ya syukur nek dong. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomongno nek aku ki pacanganmu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi Weh. sapa? Ojo. Terangno karo aku, nggak tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis dandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Punya ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Toprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku rak ya ora masalah to. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya biteng kaya ngono lho. Se. Kamu sopo kok ngerti-ngerti kue jejaketan karo calon garwaku tulung tebangno sopo jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi aja Menika- tepang-tepang barang e. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cemplok. Cempluk. Mosok kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media ya ora ning ora tau ngerti aku. Biyen kurang ono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa? Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Loh piye to? Aduh, kok piye to? Eh, Kok sik piye to Mas iki ya piye to jane aja dadi wong joroke. lanang? Iki kena ager-ager ngawur wae. Ager-ager sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik.
instruksi sing jenenge Brata iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan puyo kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono yo. Piye? Ngene lho. Aku Ngapa? Mau kan wis iki sik plok. Iki calon Plak pluk bojoku. plak pluk plak pluk jempluk. Cem. Anu iki mau iki wis dadi iki mau iki arep memper apa Memer apa? Memer apa? Memer apa? Ayo. Apa arep Memer apa? Mau wis arep ngopo Fosil. kowe? Mas arep Kuwi ngopo? klambiku ngerti klambiku suwek-suwek. Mergo dipeksa karo iki lho. Masa wis arep mbok. Ah ngono. Ngono kuwi Mas, ge laguan nguning. Ning akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Ya. Dadi bedane, Bedane. kowe wedok aku lanang. Genae piye kok jane arep memer-memer kuwi mau? Jane iki sing adat di bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki ki calon bojoku ya. Sapa jenengmu sing mau? ngomong, Ten, iki calon, ten apa? Apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene wae. Ngene wae. Kowe ayo tak ulehke. Kowe bali. Aku Kowe bali. Kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok Kene. dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe. Ning aku siji wae aku. Aku njaluk ladenono siji wi penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu. Kae lho. Kembang. Iya. Kembang Iya. Den Mas. Oh, oh. Ora ana liyane to Den Mas. Ababmu. Ya sorry aku mau bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhuse mangan pete. Oh, iya. Den Mas. Jupukno. Ngono kuwi to. Gek jupukno kembang apa? Tak jupukke. Heeh. Saestu jenengan mangentosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, Cempluk, aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu, Cempluk. Ben kae dadi wong mbuh ora ngerti aku. Den Mas. Den Mas. Kok malah dadi mlayu ora karo-karuan? Den Kayak edano. Ayo waktunya edan. Simba. Tolong anakku. Walah minten anakku. Anakku minten Nah, ana ganti apa dakwaan anakku? nih. Kowe dadi mbokne. Bapak, iki lho Pak, anakku iki lho Pak. Kono apa ten kok kowe mlayu-mlayu ke daerah-daerah kaya Yo. ngono kuwi karo tumete elohmu. Kenang apa, Nduk, kowe? Kenapa? Kok sik mbokne. Mbok yo koclok kuwi. Mbokne ra cetha blas. Omong apa aku ra dong. Suminten, kowe aja ngawer. Anu aja ngawur. Tolong ya aku mau bar ketemu Den Mas Broto terus kok ora ana iki nang endi to, Pak? Den Mas Broto ki sapa, ha? Piye to, Pak? Iki ki calon maune nak yo arep dadi bojone Suminten. Apa wis ketemu Wis karo ngene Den Mas wae. Broto? Aku mau iki wis ketemu ning kok ilang. Wah, ana suk. Pak omongno tenane piye nek jane ki Suminten ki ora bakal karo Broto ki terangno ngono lho, Pak. Ngene lho, Den, ora piye-piye. Suminten. Wingi iki jane ya wis arep dadi bojomu. Ning ana patih utusane Kanjeng Adipati iki sing nang nggone kewarokan kuwi mau isine Kewarokan. Hah? Nang kewarokan iki ning endi? Nang omah warok iki lho kewarokan. Kuwi critane tak kira ki arep ngenai pitukon jebulane awas gamelane ya tuk tuk tuk. Iki mau batalke. Tuk tuk tuk.
Mbak, aku terus piye mbok nek ngene iki carane aku Ora ki apa-apa. padahal aku ki wingi wis nyiapke mantenan ki arep nanggap wayang lho, Mbok. Jane arep nanggap sapa dalange sapa Arep rekane. nanggap kuwi lho, sapa jenenge Duh. sing dalang Rapatya Kondang kuwi lho. Jenenge Cahyo Kuntadi apa sapa kuwi lho. Saiki dalang kondang kok rapati kondang ki piye? Wah, kondang, Mbak. Kondang. Kondang apane? Rada larang. Oh, ya mulane tak sah nanggap kuwi to. Wah, ya Ora. aku diwangi golek iden Mas Roto. Golek ana Baik, ya, Suminten, kamu dikentir iki, Suminten, Suminten, mbokne. Kowe bubuk karo aku wae. Kok malah bobot Aja ngono ki anakmu nek diumbar iki anakmu wis meh kentir. Wis. Tak didit. Gek ndang tak dedet no ngono. Dededed. Wis to. Mbak, aku ki nak yo ning ngene iki, Pak. Wis Aku tak mau nduk. aku iki wis nganu lho, Pak. Aku wis dandan cantik ngene iki to, Mbak. Elingo nduk Cahayu. Pak. Waduh. Iki sesuk aku dandane kuwi lho, sing ngene diorek-orek kae lho, Pak. Iya. Tanggapke wayang, pitung dina pitung bengi, Pak. Iya. Mbak, Wis kowe iki gek gendeng kok. lek gendeng piye? Kamu iki lho. Karo si Wong gendeng kok dipeksa. Piye to, Mbak? Wis gek gendeng ngono kuwi cepet. Ngono kuwi, saya ceritane iki ngono kuwi. Piye lek joget diwarai? Ah. Gek turut kono. Anakku kaya gendeng tenan to anakku. Wis Suminten. Ayo kok gek nang penghulu ngono lho, Pak. Ayo ben iki yo aku diterke to, Mbok nang penghulu ki ayo nikah karo Dimas. Broto. Arep golek sapa? Dimas Broto. Golek Dimas Broto. Yo ayo ning kono, Mbok. Ya ayo, Mbok. Golek nang Golek Suminten, malah sing edan mbokne. kowe sida edan ora? Ora diwakelke kowe. Belum. Piye to? Kowe iki edano, gek tak kancani. Oh, iya, iya, Ayo iya. golek duit. Ya. Wong arep golek duit direwangi gendeng kuwi. Wes. Mbak, oh, Den Mas Broto. Iki Dimas. Malah Den Mas Broto. Waduh. Alah. Den Mas Broto, kula padha Panjenengan napa Den Mas Broto? Wis sak kecekele ora apa-apa. Gendeng ya. Panjenengan napa Den Mas Broto? Broto palsu. Broto palsu, asline sinten? Den Mas, jaluk Ah. duit. Asline Pak Trimo. Makane sedulur-sedulur mengko do nyawer iki tak toke kene Suminten nggih. Setuju? Nah, Wes. lagune perahu layar Mas Dalang. Oh nggih. Oh, nggih. Perahu layar. Layar. Yuk. Yo, perahu layar. Ki nggo wadah duit. Hei. Do semingkir. Kancane kise gembira alira-alira segara
Gek. Tike wis mandek. Nek wis entuk akeh ge nggo tuku obat go rene, ge men mari. Mak, pokoke nek urung entuk Mas Broto aku urung arep. Weh. Ayo terus piye? Boleh. Tawangi Subroto ki ra ono kaya ngene moyeng-moyeng. Weruh nek nakon nonoten Mas. Ngembokne. Piye bae Iki nek ora ndang tak paring usada iki malah ngombro-mbro gawe wirange wong tuwa. Ben kayak iki mari piye carane? Iki Iki ora edan kok ditambani ngapa ta, Mas? tak tambanane ku nek wis mari tak undangke Den Mas Broto ya. Heeh. Wis wis menang wae tak ungkuli cethen mlengkung pucuk iki mesti bakal mari saknalika anakku Suminten Mario Suminten. Wah, monggo Den Mas Broto. Wah, dobel. Wonten menapa, Bapak? Anak kula pun mari. Ketok ayu jenengan kudu tanggung jawab. Jawab. Broto. Menawi ngaten kula inggih nderek menapa iki dados kersanipun Bapak Warok. Kula ndobel mboten menapa-menapa kok. Abdine Broto melu lho, dijak omong lho, abdine. Abdine Broto. Nggih. Brondol, ndi ngono? Kok brondol barang. Brondol adine Broto iki. Yen to aku dhaup sakloro niku nayogyane apa ora sliramu? Ora to, ya wis. Apa wis wangsulan? Lah dadak kaya sing entuk tiket kae dadak. Wes Pak. Suminten kelawan cempluk kepiye wae iki wis dadi jatahmu kudu dadi bojoku sakloron aja kuwatir. Nadyan kowe ki tak dobol tresnaku padha wong ayu. Aku Senen rene, Selasa rene, Rebo rene, Kemis rene, Jemuah rene, Setu rene, Minggu prei ya. Neng puskesmas nggih monggo. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Waluyo, matur nuwun nggih. Nggih. Mbak Tatin, Mbak Lisa saged istirahat.